Lha kok genden. Apa mau metu kulon ngono iso ya. Ana dalan kae dalan. Kae jan dunyer ning. Dalane kae. Jadi tebus kono. Segange cilik jake. Nah kono rata gede. Enggak. Oke hundene. Hundene. Kalau dalannya sempit.
Ada apa? Lah kok malah kon medang. Dulu balik. Dulu balik. Sini tenang saja. Sini. Ya. Oke. Orang. Ya Allah, Yosika. Kuwi mang nek mbontrot kok ngomah lho, Yos. Apa? Nek mbontrot kok ngomah lah kuwi jenenge ngesteh. Teh ini. Ngesteh. Teh. Teh. Wah. Lho. Lah iki mang urung tampil lho, Yos. Anu kuwi wayahe kaya dhewe kuwi. Lho, kuwi maskote kok. Ayo. Iki mau ki si delok enek ora enek tepuk tangane belas. Ya ngono lho semangat. Awake dhewe niki perdana lho. Perdana ning kene kian dhewe. Perdana. Heeh, makane wong-wong iki gumun lha kae sapa kethek jungkir walik. Lah piye kok iso? Awake dhewe aja ngono. Lah nyapa? Aku kethek. Kowe munyok, awake dhewe ning kene perdana. Perdana. Melu Pak. Sinten niku wau? Hah? Ardinata. Ardi wong gedhe dhuwur. Heeh. Nata kuwi seneng nyenengne warga masyarakat. Endi, Pak? Bajang. Purwosari Magetan. Ya. Tiyange kaya ngono gedhe dhuwur. Gedhe dhuwur. Nanggap aku bisa entok iki mau tok. Kaya protes wong. Rumah samu kowe tok. Aku. Ya ora mah itu. Ternyata warga masyarakat Purwosari, Hah? gitu Purwosari ya. Kuwi lek diwehi kesenian riyo. Mau awan ora enek penonton, basa sore tumplek-blek blas jan. Jan tepuk tangan. Kagem masyarakat mriki. Tapi mayoritas penontonnya ibu-ibu yasinan. Ora kok iso ning kono Tapi, ibu-ibu, ning kono ibu-ibu. eneng. Lah ning kene adik-adik tok. Iya. Ah. Ning kene ya tukang nyapa kuwi ngilik. Ning kono ibu-ibu PKK disambut dengan baik. Aku ning kono dijak foto. Masa? Nah. Wis dijak foto. Iya dijak foto kayak dikirim ning KTP. Alah KTP apa? Masyarakat kene cinta seni budaya. Lah kok iso? Centare buktine wis sore kaya ngene penontonnya tumplek blak. Selain cinta budaya, ning kene terkenal pabrik anak. Lah kok iso? Anak sakmono mbo. Kowe kaya yukune to. Iki mau dino ngabekti, iki mau dino sing bahagia kanggo yogane Pak Ardinata. Nggih, sak menika Sunatane susunat. Nggih. ulang tahun Dek Sera Dangdut Monata. Dek Sera yang ke Sera 17 tahun dan nek Dek Sera genap 17 tahun. Terus dhewe 35. Didongakne Dek Sera setelah di pulang tahun ini ditanggapkan reok bolo-bolo reok Magetan.
Ponorogo komplit ditungane menjadi anak yang moga-moga Mbak Serat opo cita-citane kelak menjadi kenyataan. Amin. Mugi-mugi iso junjung derajate wong tua. amin ya rabbal alamin. Pokoknya iso mikul dhuwur mendem jero derajate orang tua. Tiange niku ae gede dhuwur kalem kuwi ya. Wis masyarakat kene pokoknya ayem tentrem. Ayo. Sing gelem guyu tak dongakne bahagia uripe, sing ora gelem guyu utange tak kan tambah. Yo. Ayo. Istimewane tiang mriki deloke adoh-adoh kono kene tapi tetep jos buri dhewe kuwi sapa lek party kuwi ya teko kene bojone ra ditunggoni ya awake dhewe ning kene ya tanggapan wong telu Mas Wong telu. aku awakmu lah tuyul sitok iki tanah kelahiran Magetan. tanah kelahiran Magetan asli omah ngendi nih Purwosari Banjeng. kono lor kono ya. Ya. Sari Banjang. Oke semangat. Berarti kene iki yo mencetak generasi, Gus. Lho iso no. Generasi ganongan sing istimewa iki. Besok dadi sing gede ya. Loh, dhewe ora karo wong telu tok lho. Sapa? Lah kan belum. Loh, lah iki. Belum mancan. Oh, ya. Seragam ora joget. Oh, iya ya. Oke, tunjukkan ya. Iya, tunjukkan. Joget ya. Ya. Loh. Ini maksudnya apa? Wes sak sono ya, sak sono ya. Yos. Jan otak. Loh ini baterainya nanti kan. Niki setrumnya tunggu di Pak. Woi, oh ya topengnya di sana. Topengnya semangat, semangat ya. Bisa buat. Namanya siapa? Namanya siapa? Oh namanya orang. Ah siapa ya? Mana sih tamuan? Oh ini aku namanya Kicomania. Jangan Kicomania. Ya tepuk tangan. Apresiasi nek Chandra istimewa. Jadi penerus ya. Tepuk tangan ya. Bisa lagi ora? Tiga. Ya tiga. Saya tepuk tangan ya. Chandra. Ayo. Oke. Kowe arep nyapa? Oh jaluk jatil. Lah kira iki sing gerange urung kok jaluk dhisik iki. Tak ganteng tak bebas. Tung. Bentang, dorong.
Langsung bener. Seneng kowe, seneng. Weh, nolak ya. Nolak ya. Lah, mimi. Kurang cilik ya. Kurang cilik. Oh ya. Orang maksud. Saya tak boleh. Saya tak boleh sini. Sini ya, sini. Boleh masih sini. Ya, alah, jangan kotrok kowe ya. Kowe kegede. Masam. Nasuan mana? Ayo kowe cilik mah, dalane gede ya. Terima kasih, So. Jos. Langsung bener toh. Lagi kok. Sing dikos. Lambok. Iki wajahe padha. Bener sing di. Leru terus. Genahno terus. Coba dek. Iki kembar ya. Dek, gonku masih ndi ya? Gonku masih ndi ya? Tengah dek. Dek, dek. Ya. Iki kembar ya, tuh. Gonku iki. Gonku iki lho ya. Emang iki ya? Ora kok iki. Iki apa iki ya? Dek, bedanya apa iki? Iki namanya siapa lagi? Namanya siapa ya? Jihan. Jana.
Oh, anak Aku ya roh iki wong terus iki. Jihan, Jana, Jadah. Jeblok kok. Tatonya lho. Iya, jeblok ngono. Lah kok bakane apa jadah iki lho? Siapa iki? Jihan. Jihan, Jana, Markona. Tona. Iki dhewe kembar lho, Gus. Iki istimewa. Repotnya besok ya. lek bojone sitok. Bojone kleru bojone loro. Ya ora ditengah. Iya, iya. Iki bedane apa, Dik? Iki pomo laire kok dhisik ndi? Dhisik ndi laire? Laire iki. Lho, kowe kok ketine dhisik iki? Iki, lah ya. Masih tak duduk to? Nah, berarti pas iki lahir iki ndi? Ya iki lahir to. Iki ndi? Iki nek burine ndang kono metu. Oh ya. Oh, iki pinter kelas berapa, Dik? Anak anu blekok. Kelas anu ya. Kelas berapa? Kelas saya ini. Paut. Kamu lho ya. Sami ya. Iki sak kelas sak bangku. Ya, wis cantik sekali. Kembar, Gus. Kembar. Jangan ya seneng hadir kabeh. Aku bisa iso bedane, Gus. Oh, di pasar. Dek. Cita-cita duwe pacar ganongan ora? Ora. Dereng ngetos. Ceket, Gus. Aku arep iki jatah banget, Bro. Ora patut blas ya. Iki putih sapa, Dik? Ala yo genah putih sing wedok. Oh ya wis. Kita Dik, engko ning kene rene, bare kon nyapa? Kon joget ya. Ya joget mah. Sing iki lho. Ya, Plak. Lah, yo. Nah, itu. Betane Gus, antara iki arek iki sing janah boyoke rada lumer. Sisi tok boyoke kaku, rada kecepit. Ya terima kasih Mbak Dana yo. Niki mengke petes barengan nggih. Iya. Singkat padat yo.